Bapak-bapak, ibu-ibu, kakek-kakek, nenek-nenek, mbak-mbak semuanya para jamaah, mari kita menengadahkan wajah ke langit agar hujan atau awannya di atas kita atas izin Allah akan dipindah ke Wonosobo, Batur, Karangkobar, Wanayasa, Pagentan, ujung timur. Mari bersama-sama. Ya Allah, paringono terang ya Allah. Gerimis ingkang wonten mriki panjenengan kersa dipun pindah teng Wonosobo, teng Batur, Wanayasa, Karangkobar, Penusupan. Matur suwun Gusti Allah. Hari ini pengajian halal bihalal disiarkan langsung melalui kanal YouTube live streaming oleh Ngaji Maning. Nah, ibu-ibu yang sudah menyaksikan atau bapak-bapak semua atau makhluk alam gaib, jangan lupa subscribe and like, tap. Kami akan kembali setelah yang satu ini. Iman temen wong bagus ora sembahyang. Kasuwun Ustadz Gus Ulinuha manjing ing sasana wara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas afsus salam wasilul arham wa antimu ta'am wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula hormati wonten Desa Kalitelaga, Kecamatan Pagentan, Kabupaten Banjarnegara. Ingkang tansah kula hormati kula muliaken sedaya para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebet ing pitutur jajaran panitia adicara sonten menika para pemuda Karang Taruna ing keparang hadir yang saya hormati. Ingkang tansah kula hormati saking pemerintah Forkom Pinca Pagentan, Bobo Hari, Pak Camat, Pandan Ramil, Pak Kapolsek, juga dari jajaran Pamong Praja. Ingkang tansah kula hormati jajaran TNI Polri, rahmatullah pun Bapak Kapolsek Pandan Ramil. Ingkang tansah kula hormati Bapak-bapak kepala desa lintenipun saking Kayu Ares. Ingkang tansah kula hormati lan sedaya para pejabat pemerintah yang terhormat yang sama-sama kita hormati. Ingkang tansah kula hormati pemerintah Desa Kalitelaga, Bapak Guntur Agus Salim dan sedaya perangkatipun, sedaya perangkat, semua perangkat, kabeh perangkat, seluruh perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar sah. Ingkang tansah kula hormati jajaran panitia dan ketuanipun ingkang tansah kula hormati kula tresnani Pak Haji Pawono seluruhnya para sesepuh ingkang tansah kula hormati sedaya para rawuh masyarul muslimin muslimat hadirin hadirat nahdiyat rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng kula derekaken manukung puji ngaros dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil
Salawat salam tercurah kasanjungaken dumateng sekaring jagat mustikaning bawana Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antantu syafaatipun milai dunya tumugi bincang wonten yaumil qiyamah. Allahumma kita buka rin kanthi waosan sholawat anggitanipun Mbah Nyai Dah utawi Mbah Nyai Umi Sa'adah Al-Futuhiyah Meranggen Demak. Muga-muga kanthi waosan saking kitab Duratul Fawaid kula jenengan keluberan berkah para alim ngalimah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allah Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Nyebut ing Allah ing sunah ngawiti alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam katur jeneng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ayo dulurku padha ngerti ya menungsa iku makhluk kang mulya uga senyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia. Allahumma sholli wajib percaya pangeran siji mejeda ana kang nyekutroni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikukuh kabeh dawuhe Allahumma sholli ala
kuthone Nabi Muhammad iku rasule wajib dikugo kabeh dawuhe Salim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah masyarakat Kalitraga Kecamatan Pagentan Kabupaten Banjarnegara sing mesti kulan jenengan saben esuk sore wengi nika padha ndonga nyuwun karo Gusti Allah. Nggih. Ora sapa-sapa, ora kiyaine, ora guse, ora lurahe, ora camate, ora polisine, ora tentarane. Kabeh duwe donga. Jenengan berdoa dan kadangkala kulan jenengan seprana seprenen donga dieling-eling kaya-kaya ana donga sing wis diijabah, kaya-kaya ana donga sing urung kelakon. Nggih. Ada. Bu, ada seorang wali dan seorang wali niki dongane landhep. Kepengin ibu dongane landhep, Bu? Pengin nggih? Cup ndul-ndul. Kulan jenengan kepengin dongane landhep. Ana seorang wali, wong nyatane wali, sipate wali, la khaufun alaihim walahum yahzanun. Orang duwe rasa wedi lan orang duwe rasa khawatir. Diijabah yang ngono, ora yang ngono. Wong nyong sementing seneng karo Gusti Allah. Lho ngapa barokah ndonga? Berarti kulan jenengan butuh karo Gusti Allah nang kono. La khaufun alaihim walahum yahzanun. Wali niku dongane landhep. Kenapa landhep? Karena wali. Lah kenapa wali? Sifatnya wali. La haufun alaihim walahum yahzanun. Orang duwe rasa wedi lan orang duwe rasa khawatir. Pertanyaannya adalah ibu kepengin nyalon dadi wali, wong nyalon dadi lurah ora dadi. Ibu kepengin nyalon dadi wali, wali lendonga landhep iya. Jare carane orang duwe rasa wedi, orang duwe rasa khawatir. Kira-kira kenapa, Bu? Kira-kira jenengan donga, jenengan sholat, kira-kira akeh wedine apa akeh orane? Akeh kuwatire le urip apa akeh orane? Nyatane iya. Allahu Akbar. Ge ngesuk cicilan motor kepriwe? Allahu Akbar. Ge ngesuk kepriwe madang wetengane isine apa ora kencoten apa ora. La haufun alaihim wala hum yahzanun. Ora duwe rasa wedi, ora duwe rasa khawatir. Wali. Ana seorang wali lendonga unik tapi tulung aja ditiru. Lho, dene aja ditiru tegese ditiru ya aja, diingkari ya ora kena. Wong ana contone wali lendonga kaya niki. Wong donga terlalu detail banget ya aja, terlalu pasrah banget ya aja. Tapi ibune aja mengingkari ana wali lendonga pasrah banget. Contoh, ya Allah, niki wali lendonga pasrah banget. Ibune kan nek ndonga umume ndonga, Rabbana taqabbal minna sholatana. Nek imam ndonga, Rabbana taqabbal minna sholatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa ta'abudana wa tamim tasirona. Atau menggawake dewek, Rabbi habli minna sholihin ndonga. Lah ibune niki ana wali ndonga, lendonga ora umum, ora umume wong Kalitraga. Lendongan niki kepriwe? Ya Allah, kaya wingi. Ya Allah, sing kaya wingi kae lho. Ya Allah, kae sing kaya wingi.
Alasannya masuk akal. Alasannya apa? Bagaimana mungkin kita mengingatkan zat yang tidak akan pernah lupa? Lurae duwe kelalen, kula umumen menungsa duwe kelalen, Pak Camat umumen menungsa duwe kelalen, lupa owaging sirep sandangane menungsa. Mulane kadang-kadang dielingna, Pak Camat ampun supe ngenjang kondangan sareng, dielingna. Bapak Ibu ngenjang ampun supe pajegan, dielingna. Bapak Ibu ampun supaya ngenceng niki telingna, karena kita adalah makhluk yang berpotensi lupa, sedangkan Allah adalah zat yang tidak akan pernah lupa. Wali niki ya tegese artinya ya bagus. Nopo? Bagaimana mungkin kita arep ngelingna zat sing ora bakal kelalen. Gusti Allah ora bakal kelalen lah ngapa dielingna. Tapi aja ditiru, kalau ditiru Gusti Allah, engkau tahu apa yang aku mau. Tidak perlu ku sebutkan satu-satu. Pasti engkau tahu apa yang aku mau. Mangga ya Allah, sehingga ya wingi kae. Jangan ditiru. Ditiru ya aja, diingkari ya aja. Engko ngapa yang pengetahuan saja. Wong niku wali nek Gusti. Ana wali ndonga. Niki wali pegaweane nang pasar. Dadi jenengan jangan mengira sing ngarani wali Allah niku sing udeng-udengan tok. Sing cekelane tasbih dawane 7 meter tok. Ora kaya niku tok. Ndak seperti itu. Ana wali pegaweane nang pasar, tugase pegaweane ngangkuti barang-barang, tukang panggul, Bu. Tukang panggul. Dadi ana truk cara siki, ana truk teka, truk bok teka ke melu gawakna maring lahan dodolane. Kaya niku. Lah niki suatu ketika tukang panggul niki waline Allah, ndak bisa kita duga-duga, ndak bisa kita sangka-sangka. Masa wali tukang panggul ndak bisa kaya niku. Niki anak tukang panggul nang pasar. Niki pegaweane tukang panggul nang pasar, tapi bila adalah waline Allah. Napa maksudnya? Hidupnya untuk ngibadateng Allah, pasrah teng Allah. Esuk kerja gonggolet mangan sega sepiring. Ya Allah, kula esuk oleh rezeki sega sepiring kula mangan, awake kula sehat, kena nggo urip taken mengko wengi maning esuk insyaallah bisa kerja maning. Gusti, kebutuhan kula oleh rezeki jenengan mung sega sepiring. Gusti Allah kula nyuwun yo, tapi ini aja ditiru yo ora apa-apa sih. Kula ingin oleh rezeki sing tanpa kerja. Lho kula pontang-panting mau ngasal sega sepiring kula besok sedina Gusti bisa nyembah datang jenengan wengine, sorene wengine. Esuk oleh rezeki ya wis balik. Ora tekan sore kerja ngangolong-ngangolong cangkulungan mboten. Wali. Akhirnya ndonga ya Allah, kula kepengin oleh rezeki sing tanpa kerja, tanpa kesel. Pengin apa mboten, Bu? Pengin Pak Camat dititeni nggih wong Kali Telaga. Ibu kepengin oleh rezeki sega sepiring, sega rezeki tanpa kerja. Allah ngijabai wong wali. Tapi ngapunten, le Allah ngijabai yang jenengan aja marai Allah le ngijabah. Aja diwarai Allah ku diwarai, pangeran ku diwarai, ya terus bodoh-bodoh Gusti Allah. Akhirnya nopo? Kelakon. Sing kan kelakon. Wong niku wali niku oleh madang, oleh rezeki, oleh sega sepiring tanpa kerja. Akibatnya nopo? Sidane kepriwe? Tukang panggul niku difitnah dadi maling, cekel polisi, lebokna penjara, kelakon madang sedina tanpa kerja. Kepengin, Bu? Dari mboten. Akhirnya tukang panggul ya matur, ya ora kaya kiye lho Gusti Allah kok diwarai. Ya ora kayak juga ya Allah, jangan seperti ini juga. Gusti Allah kok diwarai. Kata nggih, maksudnya napa kita nyuwun teng Allah niku dalam rangka simbol kita lemah. Sing nyithak kula jenengan Allah. Mulane iyyaka na'budu wa iyyaka nas. Kon pada nyembah dingin nembe pada nyuwun. Lha ujuk-ujuk kita maring mandore, Pak Mandor nyong bayaran, kerja be ora njaluk bayaran. Gampangane kan kaya niku nggih. Lah iya maring mandore, Pak Mandor ki nyong bayaran, kerja be ora. Kerja dingin, kewajibannya dirampungi dulu, nembe ana haknya. Sama dengan kita punya kewajiban nembe nuntut hak datang Gusti Allah.
Kewajiban berarti penuhi ku nuntut hak, ndak bisa. Sama dengan pemerintahan desa, pemerintahan kecamatan. Kita punya kewajiban untuk Pak Camat, kita punya kewajiban untuk desa. Karena kita sudah bayar kewajiban, kita bisa nambah hak-hak kita dari pemerintah. Niku nek urusan pemerintah. Lah nek datang Allah, hak kita apa? Kewajiban kita apa? Kewajiban kita adalah iyyaka na'budu. Hak kita wa iyyaka nasta'in. Katur patuko Gusti ulun manembah, katur patuko Gusti ulun anuwun. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapi kan kadang-kala kita nang kali telaga sok mikir. Mas Ulin jare menungsa kon ndonga dijabah. Iya. Jarene Allah kon pada nyuwun. Iya. Tapi kenang apa kula ndonga urung dijabah-dijabah. Pertanyaan jenengan wis ana sapet krihin. Zaman al-Imam al-Alim al-Alama al-Faqih Abu Lais. Ini titelnya ora bain-bain. Al-Alim al-Alama al-Faqih Abu Lais. Yang ngerti tele sekolahan S1, S2, S3, S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor, penemuan profesor. Niki. Ngerti tele sing kaya niku, misale Mas Ulin, kula kepengin duwe titel al-alim, pengen duwe titel al-faqih, pengen duwe titel asy-syekh, apalagi kaya titel Mbah Hasyim Asy'ari, Hadratus Syekh. Lare-lare kali telaga kepengin duwe titel kaya niku mangga. Tapi SK syarat dan ketentuan berlaku. Contoh, titel al-alim, titel al-alim syaratnya minimal apal seprapat Quran, 7,5 juz minimal. Gelar al-alama syaratnya apal 30 juz Quran. Ibune matur, kula ta alhamdulillah Mas Ulin nembe apal 4 juz. Siapa baik? Juz melon, jus pelem, jus jambu. Ya mbak. Lah al-alim syaratnya apal seperapat Quran. Al-alama 30 juz ngelotok di luar kepala Quran. Al-alim al-alama al-faqih syaratnya minimal apal 2000 hadis sahih. Minimal apal ngelotok dikaji perkara 2000 hadis sahih. Gelar asy-syekh syaratnya minimal di luar kepala perkara 2 rujukan induk hadis yang namanya Sahih Bukhari Muslim. Tapi nih gelar Hadratus Syekh ora terima apal Quran tok, ora terima apal 2000 hadis sahih tok, tapi guru ning guru maha guru nglotok di luar kepala perkara kutubus sita. Apa itu? 6 rujukan induk hadis yang namanya Sahih Bukhari Muslim, Sunan Tirmidzi, Sunan Abu Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibnu Majah. Salah satunya adalah Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari kagungan putra naminipun Gus Wahid Hasyim garwa kali Nyai Sholihah binti Bisri Samsuri kagungan putra Kiai Haji Abdurrahman Wahid terkenal Mbah Gus Dur, ya ulama gede, ya presiden Indonesia nomor 4 ora ketang 2 tahun. Lah kula matur niki kan kala wingi ibune nembe Ramadan rampung tirakat nggih. Cara kupu-kupu ya dadi entrung kepompong. Ya mune kan pada dadi uler kabeh nang bulan Sadran. Kon lha iya kon pada ngenduk, kon pada ngentung, kon pada dadi kepompong lha kon meletrek. Rampung Ramadan mlebu Syawal pada dadi kupu-kupu. Ki carane tirakat. Langkah wong hebat tanpa tirakat. Langkah wong mulia tanpa nglakoni dulu yang namanya rekasa. Tirakate hari ini kula matur kaya-kaya nyong panitia-panitia nom-noman kali telaga kaya-kaya rada angel nglakoni puasa pitung Senin pitung Kamis rada angel. Pitung Jumat Kliwon rada angel. Minimal Mas, minimal kula matur minimal tirakate bocah 2020 hari ini adalah minimal tirakat perkara gaya hidup. Orang nafsu kedelurung raga singkat tempuh. Akhirnya ngentung-ngentung nebandane wong tua. Apa-apa dol. Duwe motor dol, duwe HP dol, duwe biyung dol. Bahaya banget ya.
Bahaya banget iki. Lah iya wis peteng sih ya. Wis peteng pikir apa ya dol apa dol. Naudzubillahi min lenggih. Mulane wong zaman kuna sekti Pak Camat, kayak Pak Camat, kayak Pak Lurah sekti, kayak Pak Bawono sekti. Sekti ini apa? Bisa ngejungi maring anak-anak. Bocah, kowe anak-anak. Bocah, kowe mudun kono. Bocah, kowe munggah kana, Tegal Jeruk kana munggah. Bocah, kowe ngana. Kowe bocah kana kowe maring kali bening. Bocah ki lemahmu kowe ngana di degi omah ke. Ngisor ya kana mandi raja. Kowe bocah aku kono Petung Kriyono, Pekalongan, kono munggah maning dan sebagainya. Hari ini Pak Bawono saged maring anak-anak saged tung ke bocah. Anak 5, anak 6 ora masalah. Kowe nang kene, kowe nang kene, kowe nang kene. Kowe wong tua sekti. Sugih ora katon tapi sekti. Kenapa? Bisa ngecungi maring anak-anak makmurna bocah-bocah. Pertanyaannya adalah putra-putrane kula jenengan mampu apa ora kae maring anak-anake mengko. Lagi ora didol warisane bewi syukur. Nggih Pak, nggih. Kaya niku. Mulane kula matur, anak kol ngungkuli sektine wong tua ora bakal bisa. Nek sugih kula ngandel. Akeh bandane kula ngandel kon sektine kaya wong tua ora bakal bisa ngungkuli. Mulane anak aja ngungkuli wong tua. Siji wani karo wong tua, loro ngungkuli wong tua. Wong nyatane teng kitab diterangaken Ta'limul Muta'alim, salah sijine laku wong dadi gampang melarate adalah nek mlaku seneng banget ngungkurna wong tua. Niki termasuk endi anak-anak wani karo wong tua mlaku nang ngarepe wong tua, endi anak santri wani mlaku nang ngarepe kiai, endi anak mantu mlaku nang ngarepe mertua dengan gagah sombong semangat takabur, kowe ngalamat dadi fakir. Naudzubillahi min. Niki maksudnya kaya niku. Ndak ada mulane kula matur, sesekti apapun anak ora bakal mampu ngungkuli sektine wong tua. Nek sugih anak ngungkuli wong tua sing ngandel. Akeh bandane anak ngungkuli wong tua masih kula percaya. Tapi giniku pon sektine ngungkuli wong tua ora bakal. Buktine apa? Putrane Pak Bawono Mulya kula ngandel. Kenapa? Mergane Pak Bawono golek apa sing orang gua anak-anake kan kaya niku. Sektine wong tua kaya niku bisa ndadekna bocah dadi wong gedhe, bisa ndadekna bocah dadi kiye tung. Niku sektine wong tua. Walaupun wong tua tukang tani elah, tapi anak-anake dadi wong kabeh, langkah sing dadi cempek. Niku sektine wong tua sing ora bisa ditiru nang anak lho nggih, Pak. Wong tua tugasnya perpanen salak, tani salak mung niku, tapi putra-putrane dadi wong agung kabeh, ana sing dadi camat, ana sing dadi bupati, ana sing dadi kepala dinas. Amin Allahumma. Kuwi sektine wong tua sing ora bakal bisa ditiru nang anak-anak. Mulane mulyane anak hari ini lagi panen tirakate wong tua. Lah nek wong sing ditirakati misale kaya gula kaya niki sakat tirakate biyunge gula, sakat tirakate ramane gula, tirakate wong tuane gula. Lah nek gula wis gari menikmati tok. Sing nirakati anake gula sinten? Sing nirakati putune kula mengko sapa? Sampai buyut mulane wong-wong Sultan Timur Tengah sami ngendika, mbahku tumpakane onta, bapakku tumpakane onta. Hari ini saya tumpakane mobil, anak saya masih bisa mobil tapi tekan putu urung karuan. Bisa jadi balik maring onta maning le numpak. Kenapa? Soalnya sing tirakat wong tua sing menikmati anake menikmati ungkang-ungkang kendangan dengkul, ora gelem tirakat, ora gelem golet, mung kari ngedol dan ngedol. Bubar tekan anak-anak putune numpake onta maning. Kaya niku, Bu. Nah, mulane kula nyuwun lare-lare hari ini sing lagi mulia tulung jangan sombong dulu. Kenapa? Muliamu hari ini lagi panen tirakat dongane wong tua. Mulane aja wani-wani karo wong tua. Dikutuk dadi jambu monyet. Lah niki barokah halal bihalal jaluk ngapura antarane anak karo wong
tua, antarane mantu karo mertua. Mertua langka mertua anane wong tuane dewek, mantu langka mantu anane anake dewek. Ora kena bedak. Nah, yang ngono sing pada wis pada duwe mertua yang ngono. Sing ngono lah bodoh-bodoh wae. Nyusi gari ngomong. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngeten nggih. Lah, Abu Lais suatu ketika ditakoni karo lare-lare sing daerah mriku teng Basrah. Kota Basrah. Abu Lais lagi mlaku-mlaku melampah-melampah, ana wong takon. Kiai, apa Mas? Kenapa kula niki ndonga? Mengapa? Limadza Allah Ta'ala falam yustajabu lana. Kenapa kula ndonga seprene kaya urung ana perubahan? Ibu kan ngaten. Wis ndonga 3 tahun kaya ora dijabah, 4 tahun kaya urung ana nyatane kan kaya niku. Gusti Allah terus gelar kalimat Kiai, kalimat apa? Ud'uni astajib lakum. Siapa yang minta aku kasih, siapa yang nyuwun aku paringi, siapa sing jaluk aku wai. Gusti Allah gelar janji. Ud'uni astajib lakum. Ayo pada jaluk tak paringi. Ayo pada minta tak kasih. Kula wis njaluk, kula wis ndonga, tapi kenapa urung ana perubahan, urung ana nyatane. Ibu ndonga 4 tahun 5 tahun urung ana bedane sehingga trukul sing jenenge suudon. Ya kiye nyong ndonga ora dijabah-ijabah, ora ana genah-genahe, ora ana jan, apa malaikate pada prei. Dume hari Kartini apa malaikate pada prei pensiun dan sebagainya sehingga trukul suudon datang Gusti Allah karo makhluke. Ngapunten, apa yang terjadi? Kiai Lais niku dawuh, mautul qalbi, penyebab kenapa dongamu ora dijabah atau urung dijabah, aja nyalana Gusti Allah, aja nyalana pangeran, Gusti Allah ke maha ning maha, aja nyalana Allah, salana sapa Pak Kiai? Awakmu dewek mautul qalbi, matine ati. Matine apa? Matine ati. Lah matine ati terjadi gara-gara apa Pak Kiai? Gara-gara 5 perkara. Eling-eling 5 niki diilari ben aja nganti atine kula jenengan mati. Allahumma. Sing nomor 1, araftumullah taala falam tu'addu haqqah. Sing nomor 1 adalah kulon jenengan nang kali telaga ribut sibuk kenal karo Allah, tapi pada prakteknya ora gelem mendekatkan diri kalian Gusti Allah. Di sawang-sawang endahing suasana membalir swarga maya, wujude pagentan, dhuwure adem, di sawang wit-witan adem, ngisore jurang, di sawang kepenak ana banyune, ana wit-witane, ana salake, ana tutukulane, apa-apa tukul, nang pagendan subur, apa-apa tukul, payung betukul. Kurang apa? Ibu ributnya karo apa? Karo Timur Tengah. Mas, Timur Tengah wong sugih, tumbakane BMW-an kabeh. Tapi kenapa kita loh, sumber daya alam paling unggul takon Pak Camat, unggul Pak Gentan. Karo Timur Tengah padang pasir. Apa sih Timur Tengah? Daerah mriku panas, Mesir panas, Mekah Medina isine mung watu, dekokan-dekokan watu pasir, nandur kurma belarangnya atusan juta kaya nikah paribasan. Lah beda karo Pak Gendan, saking subure ibune mangan gandul, wetange lara dodok. 3 tahun, ora 3 tahun, 3 wulan tukul wit gandule. Wijine katut sih. Niki, saking subure Bu, Pak Gendan niki masyaallah. Nggih. Geletak godhong tiba urip. Geledak wit-witan bolet atau budin tukul ora mawidi sirame anak apa ben Ustala sing nyirami. Ila niki. Loh coba, kurang apa Pak Gentan? Kurang apa ya? Ya kurang syukur. Kurang apa sih? Kurang syukur. Lah iya kadang kala ana wong raya Mas sampean mengkonek lagi kandan karo bocah-bocah, ge motorku jane kurang apa ya? Wis kenal pote wis apik. Setange wis apik. Kurang apa ya? Jenengan mau nih, kurang syukur. Ayo niku Mas. Kurang syukur. Nah, lah iya kurang bae menungsa langka syukure kaya niku. Mekah Madinah panas.
Tapi kenapa wong kana sugi-sugi? Tumbakane BMW yang umahe kaya nikah, kemudian daharane kaya nikah, kemudian ingon-ingonane. Lho, angger pagendan paling pol kucing ngolingingu. Ya sapi wedhus kan nang kandang. Angger sing dikeloni kan paling kucing. Iya, ya kucing apa-apa niku. Lah, tapi ning Mekah Madinah ora. Sultan-sultan mereka ora terima kucing, Bu. Kucing 1000 cc. Macan karo singa. Sultan-sultan mereka ngunani kucing karo kucing gede arane berarti mbae kucing. Sultan-sultan ngunani macan karo singa wong kana sugih. Kenapa? Sumber daya alam sugih pagendan. Tapi kenapa karena sing jarane kurang SDA tapi kemudian sugih kaya kambanduara kaya nikah? Jawabannya adalah mereka perkara Gusti Allah, ana panggilan kang Allah langsung serantakna age-age mangkat. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Mentul ya Bu ya. Lah, begitu anadan kaya niku jegrek, tutup lawang jegrek, korden jegrek dan jendela mangkat set. Ya jane ya persis kaya wong kali telaga. Begitu anak adan, hayyalal falah. Ibune langsung nang kali telaga, ribut, tutup lawang, tutup jendela, tutup korden, langsung nyekel remote nonton. Ya iya, jare kenal karo Allah tapi secara praktek belas. Nah, dan diundang karo Pak Camat jam 10, jam 9 temangkring. Diundang karo bupati ini acarane jam 10, halal bihalal tekane jam 9:30. Diundang nang pangeran duhur jam 12 tekane jam 1. Kebangetan mrika pancen. Lah, niki nggih 1. Sing nomor 2, penyebab matine ati. Qara'tumul Qur'an walam ta'malu bih. Sing nomor 2 penyebab matine ati. Perkara Quran kita ribut, ana wong bakar Quran kita marah, ana wong itek Quran kita emosi. Iya, membela Quran, seneng Quran. Iya, tapi pada prakteknya kula jenengan seneng ngitek-ngitek ajaran ning Quran. Contoh sing nang masyarakat umum. Contoh niki kula matur contoh mawon. Perkara ngadopsi anak. Kula ngadopsi Set, putrane Kali Telaga, Set. Misalnya Pak Guntur niki, Pak Lurah nggih. Pak Guntur nggih, Pak, Mas. Nah, Pak Guntur. Mas Guntur, jenengan putrine umur pira sing cilik? Umure anake gulat 3 tahun. Gawa nggih, tang Cilacap gawa, Set. Anake jenenge Fatimah, berarti Fatimah binti Guntur. Contoh Pak, niki pengen mudeng masyarakat Kali Telaga. Fatimah umur 3 tahun, tegawa maring Cilacap, set. Begitu tegawa, kemudian tang mereka sekolah, tak pondok, nakon ngaji, kon pinter, kon ayu, sisan tak perawatan, sisan tak dela bengkel, di setim, di apa sing ora, di iya. Nah, dicuci bersih apa ya dan sebagainya. Set wis ayu, wis pinter, soleha, pinter, tahfidz, hafizah dan sebagainya, luar biasa. Set. Ketika Fatimah tegedekna teng kula, rada gede Fatimah balik. Kula maring Fatimah jaga jarak. Kenapa? Karena dia Fatimah bukan siapa-siapa saya, ajnabiyah orang lain. Udu sepersusuan, udu ponakan, udu karena faktor perkawinan. Memang mutlak orang lain Fatimah. Ketika Fatimah gede, kula tetap wajib menjaga jarak. Ora cak muk. Ketika kula duwe wudu Fatimah balik, kula batal wudu, Bu. Lah karena kula batal wudu Fatimah umur 17 tahun ayu ning ayu tak bojo dewek ora masalah. Yuk, karena kula dengan dia adalah bukan mahram, kecuali mahram haram dinikah. Saya seseorang yang kemudian batal wudu ketika sesenggolan menjadi batal wudu itu hukumnya adalah bukan mahram, boleh dinikah. Niku. Atau ketika si Fatimah menikah dengan orang lain, kula ndak bisa dadi wali nikah, kudu golek Pak Guntur.
Dan orang tidak bisa menyangka nikah Fatimah putrine Masulin. Orang bisa. Kudu Fatimah binti Guntur. Fatimah binti Guntur. Karena Kanjeng Nabi niku duwe anak angkat jenenge Zaid. Zaid terkenal bin Muhammad bin Muhammad. Wong ngerti nih Zaid bin, bahkan Kanjeng Nabi sempat mengumumkan ini Zaid anak saya. Zaid bin Muhammad. Allah mboten cocok. Mudun ayat ud'uhum li abaihim. Seorang anak kudu tinisbatna maring wong tua kandunge. Zaid bin Harisah. Zaid bin Harisah secara hukum kudu manut maring wong tua kandunge, tapi perkara sayangnya mangga. Perkara sayang, perkara cinta mangga. Wis kaya anak kedek, pokoknya kaya Malika seperti anak sendiri. Kecapi ireng sih. Lah, niku nomor 2. Sing nomor 3. Akaltum nikmat Allah walam tashkurulah. Kulon jenengan pada mangan nang bumine Allah, ngunjuk nang bumine Allah, menikmati fasilitasnya Allah, tapi pada praktek langkah syukure karo nikmate Gusti Allah. Sing nomor 4, kultum innal mautun haq walam tastaidulah. Sing nomor 4, kulon jenengan mesti bakal mati, tapi praktek tidak ada persiapan ngarepi mati. Sing nomor 5, ida'aitum dukhulul jannah walam ta'malulaha. Sing nomor 5 adalah kulon jenengan jarane kepengin mlebu surga, pengen masuk surga, tapi pada prakteknya kulon jenengan wegah emoh nglakoni apa sing dadi syarate penduduk surga. Syarate penduduk surga ana 4 perkara. Pinten Bu? Sekawan. Salah satunya adalah wasilul arham, nyambung tali silaturahim. Ana 4, nomor 1 adalah rupane yang pertama nih, yang pertama adalah afsus salam, menebar keselamatan. Dolanan HP, komen-komentar ya sing bener. Ewan dene ora cocok karo si anu, diam. Ewan dene ora cocok karo si A, diam. Aja gampang komentar negatif. Besok ketikan jari kulon jenengan setitik cilik gede cilik ke ana bertanggung jawabane. Nggih. 1, afsus salam. Nomor 2, wasilul arham, nyambung tali silaturahim, mulane nganakna acara halal bi halal. Sing nomor 3, wa at'imu ta'am, memberikan makanan. Mut'imil ji'an, bantuan makanan pada yang kelaparan. Ji'an jamake jaiun, wong sing kencoten. Sing nomor 4, wasallu bilaili wan nasu ni'am tadkhulul jannata bisalam. Nomor 4 adalah niki nafsi-nafsi dewek-dewek. Apa itu? Salat ing wanci dalu, sulusul lail, termasuk di dalamnya minal auqati syarifah, waktu sing mulia. Salah satunya adalah sulusul lail, sepertelone wanci dalu, jam 3 wengi nggih Bu nggih. Kali telaga kan jam 2:30 kan anak adzan sepisan. Nggih, nggugahi wong tahajud. Ibune nggih tangi nggih Bu nggih. Tangi-tangi terus nguyu. Bar nguyu terus turu maning. Ora cewok. Eman-eman. Ora ketang rong rekangat salat, ora ketang rong kepsap ndonga. Liyane pada turu dek-dek ngantri teng Allah, insyaallah oli lebih cepet tur oli akeh. Allahumma ya rabbal wasallu bilaili wan nasu ni'am, insyaallah tadkhulul jannata bisalam. Masyarakat Kali Telaga karo Pak Camat ora keri silakan mlebu surga. Biar karek kula barang kali gula aja keri Pak Camat. Agak sedaya sing sami kumpul niki napa sing mboten rawuh sedaya masyarakat Pak Gendan umumipun paringi gampil mlebet swarga sesarengan pikantuk ridane Gusti Allah. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Niki grup ibu-ibu napa Bu? Dalam Nurul Him. Oh, Nurul Himmah kali bapak-bapak juga. Masyaallah niki bujang perawan sedaya. Itu alhamdulillah. Alhamdulillah, ini luar biasa. Kayak soalnya bujang perawan tahun bulung-puluhan ya niki. Nggih, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Muhammad. Oleh
وسميهم من الذنب وغفر ذنوب الله وسميهم من الذنب وغفر ذنوب الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين Nabi Muhammad sifat-sifatnya pun boten wonten sate saya akhlak lan martabate tiang kang ngemuji terang repote sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15 wateke sabar manahe ikhlas teng tiang miskin piyambake welas sallallahu Muhammad
hayya wal iman wa mustakatu afa narju min badalil maula iqdi hawa ijadaka نرجو من بدل المولى فرج بي أمنا bocah cilik-cilik jejer sandangane tumindake bocah cilik-cilik jejer sandangane tumindake becik sandang
kandhe resik. Aduhai senangnya pengantin baru sing kesel sing rewang. Kaya niku nggih. Nah, halal bihalal, menghalalkan dan saling menghalalkan. Kula menghalalkan lupute jenengan, jenengan menghalalkan lupute kula. Niku saling menghalalkan. Karena halal bihalal niku produk Nusantara, asli produk Banjarnegara. Walaupun kalimat bahasa Arab tapi tengah rembutan onten. Anane nang Banjarnegara. Halal bihalal saling membuka satu sama lain. Benang sing kusut kondi dandani barang-barang sing bundet kondi lurus-lurusaken niku naminipun halala utawi halal bi halal, saling menghalalkan keluputan, kesalahan, dendam satu sama lain. Rampung nang wulan Ramadan kala wingi digembleng nang wulan Ramadan gedene dosa lupute akeh kaya ngapa illa mentaba wa amana wa amila amalam sholihah. Selesai rampung nang wulan Ramadan, ngalap ganjaran gede Ramadan iya, nuzulul Quran iya, man shoma Ramadan wa man qama Ramadana imanan wahtisaban ghufiru lahu ma taqaddama min dambi. Sapa wonge berpuasa malamnya menghidupkan malam Ramadan, tarawih, tahajud dan sebagainya, deres dan sebagainya, wahtisaban bersungguh-sungguh ghufiru lahu ma taqaddama min dambi, mangka kula jenengan dosane dilebur kabeh karo Allah barokah cara kawah candra di muka ing dalam bulan Ramadan. Selesai urusan karo Allah, tapi karo menungsa urusane durung rampung. Balik salat Id kondur set. Sing pertama ibune disalami sinten? Bojo, bener. Bojo krihin, ibuke maring bojo. Maring siapa? Anak maring wong tua. Niku. Anak maring wong tua. Pertama dulu Anda sebagai seorang istri kepada seorang suami. Mulane krihin, Pak Lurah, Pak Camat melihat sesuatu peristiwa besar. Pada tanggal 1 Syawal ada peristiwa beda dari yang lain, di mana ana wong wadon gelem jaluk ngapura dhisit. Ana wong wadon gelem jaluk ngapura, ibune matur teng kula, Mas Ulin, dalem. Apakah tugas-tugas seorang istri? Wah, tugas-tugas seorang sing jenenge ngombahi, kula matur niki Mbak-mbak, sing jenenge ngombahi bukan tugas istri. Sing jenenge nyetrika dudu tugas istri. Tapi aja diketok ngomong lo ya. Sing jenenge ngombahi, sing jenenge ngepel, sing jenenge ngasahi piring bukan tugas istri. Mantep nggih Bu nggih? Mantep. Tugas istri adalah taat kepada suami. Mulane nek bojomu perintah kon masak, masak. Iya. Iya. Tugas istri adalah taat kepada suami. Mulane nek suami perintah kon masak, ibune masak. Perintah kon ngombahi, ibune ngombahi. Wong wadon gampang kecekel surga asalkan salah satunya adalah wa ata'at zaujaha, taat kepada seorang suami. Lah suami abot mergane suami hurufe 5 SUAMI, singkatane semua uang adalah milik aja giri-giri lah. Aja disit lah ngaten abot niki jalung ngapura satu sama lain. Badaniku maring wong tua, badaniku bibine pagedene lingkungan sekitar dulur tangga teparo. Lah nang Arab ndak ada cara kayak niku Pak. Kondur sholat ya sudah, mangan dek-dewek selesai, sudah tidak ada cara kupat-kupatan langka. Mangan ayam opor-opor oranana, bocah-bocah cilik pada tekan jaluk sango maring Pak Bawono yoranana,
maring lurah mbiyen nang mriku ndak ada anane kaya niku. Cilik-cilik pada teka, "Halo Mbak Kaje, halo Mbak Lurah, sangune." 5.000, 10.000, 20.000 dan sebagainya. Memang kudu cara kula Pak Lurah, cara kula Pak Bawono Pak Camat, bocah nalikane badak kudu seneng. Bahkan wajib seneng. Ben ngapa? Ben bocah takon maning. Lebarane kapan ya disangoni maning? Badane kapan ya disangoni maning? Nek bocah takon badane kapan maning, otomatis takon puasane kapan maning. Wong bocah ya karepe nganggo hadiah. Dek, puasa ya engko tak tumbasaken motor-motoran, aja motor gede. Motor-motoran. Dek, puasa ya nggih, puasa full nggih. Mengko nek setengah hari ngotok tumbasaken motor-motoran, tapi rodane siji. Mengko nek full setina motor-motoran full road dane. Bocah karepe nganggo hadiah, wajar bocah mawa hadiah. Sama lebaran bocah-bocah wajib seneng. Aja ngente ora seneng. Bocah-bocah cilik-cilik nih gak wajib seneng kan. Itu melambangkan apa? Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrah. Kon pada bunga, kon pada seneng, ngetona bungae, ngetona senenge, ngetona gembirane masyarakat kali Telaga. Ben ngapa? Iki lho rahmate Gusti Allah. Allahumma. Dadi ngapunten, halal bihalal niki produk Nusantara. Siapa yang damel panjenenganipun Simbah Yai Haji Wahab Hasbullah, salah satu pendiri Jamiah Nahdlatul Ulama. Panjenenganipun Mbah Wahab niku muridé Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud Termas niku muridé Sayyid Abu Bakar Sabto ingkang kagungan kitab I'anatul Thalibin. Niku juga sanate kepada Mbah Maimun Zubair. Nggih niku Mbah Maimun gurunipun Gus Bah ngalime kados nika luar biasa. Nggih, luar biasa. Niki Bu, masyaallah induke sampai kepada Sayyid Abu Bakar Sato. Masyaallah niki. Dah. Kula niku seneng kon bunga, kon bahagia lebaran, bada-bada niki kon bada bunga terutama lare anak-anak. Sunah-sunah yang kadang ditinggal nalikane Syawalan, 1 Syawal. Yang pertama Bu, wong niki ibune wis keliwat bulan tanggal 1 Syawal, lah delaman ning ngarepe bulan besar niki kula matur, delaman ning bulan badamaning niki besar pada siap-siap gaweni sunduk sate. Niki sunnah Idul Fitri. Yang pertama niki kala wingi, ini untuk pelajaran tur ngarep. Yang pertama, ba'da subuh ibune disunahaken, bapak sunahaken medang-medang. Kalau cara Kanjeng Nabi dahar kurma. Gandeng nang kali Telaga ora dokul kurma, anane salak nganggo salak telung kresek. 3, setidaknya ada yang kita makan di pagi itu, Pak. Ada yang kita makan di pagi itu, ada yang kita minum di pagi itu. Bapak-bapak tamadot wong manutan, ibune gawe ya geritine mati teng bapung bapak manute wong. Ibune gawe teh ya bapak kayak ngeteh. Apa sih nang ngerti dinikmati. Ibune gawe kopi ya bapak kayak ngopi. Ibune gawe sirup ya bapak kayak nyirup. Ibune gawe degan ya bapak kayak degan. Ibune gawe susu ya bapak kayak bapak yang ngelesang-lesane wong. Nerimaan nggih Pak, nerimaan. Lah sekali-kali padha ibu nek gawe apa ya. Niku disunahkan Pak, ngopi sebelum berangkat sholat itu sunnah. Nah Kanjeng Nabi dahar kurma. Ya karena kita ya wong radokul kurma ya apa yang di depan kita, yang penting ada yang kita ngemil, ada yang kita minum di pagi itu. Dan ini berbanding terbalik dengan Idul Adha besok. Kalau Idul Adha besok Bu masih hidup? Ya, bagus. Kalau Idul Adha besok itu kebalikannya. Nopo? Ketika jenengan badhe salat Idul Adha disunahaken tidak dahar nopo-nopo. Jeng Nabi berkorban ketika berangkat salat Idul Adha tidak dahar, mboten dahar napa-napa. Kenapa? Yang ingin didahar oleh Kanjeng Nabi pertama kali di pagi itu adalah kondur salat, kondur nyembelih kambing cacai loro. Bahkan Jeng Nabi nyembelih kambing cacai loro. Kambing pertama untuk Nabi dan keluarga.
Kami yang kedua untuk Nabi dan umatnya. Jadi tenang saja masyarakat Kali Telaga yang ngapunten selama hidupnya belum diwenangaken teng Allah supaya berkorban pun diwakili karo Kanjeng. Tapi kula matur kaya niki aja nggo alasan. Ibune ora korban kan wis nang Kanjeng Nabi biyen. Ya kaya niku. Nah, niki mun diwakili karo Kanjeng. Orang yang belum mampu berkorban tenang mawon pun diwakili karo Kanjeng Nabi. Saking sayang Kanjeng Nabi datang kula jenengan. Allahumma. Ketika Kanjeng Nabi pangkat salat Idul Adha, kondur nyembelih kambing, dibuka dadane kambing sembelih niku, buka dadane dibuka dirogoh, wujude atine pundhut cuci bersih, bakar dahar oleh Kanjeng Nabi. Karena pertama yang ngindar Nabi adalah daging kurbane. Apa sing dipundhut sing paling cepet tur paling cepet matenge? Ati wedhus. Berarti napa Pak? Disunahaken mangan daging kurban piyambak karena niku ya sunahe Kanjeng Nabi. Nggih Bu nggih? Tapi lain cerita apabila kurbane jenengan ketumpangkan nadar. Misalnya ibu nadar, ya Allah kapanane apa? Kula bakal nadar berkorban. Set jenengan nyaur kurban, jenengan nyaur nadar dengan cara berkorban. Yang pertama, sing mau nek kurban hukumnya sunnah, tapi gara-gara ketumpangan nadar dadi wajib. Satu, wajibnya gara-gara nadar sini ku. Sing nomor dua, yang berkorban disunahkan mangan kurbane. Tapi apabila daging niku wedhus niku adalah kurban hasil nadar, yang bersangkutan tidak boleh secuil pun mangan daging korbane, itu sudah mutlak milik orang lain. Niki Bu. Nggih. Nah, niki penting kula aturaken. Kadangkala ibune, "Mas, nyong kadung mangan 3 piring kepriwe?" Wong jenengan ngomongnya keri, kudu ngomong sing keri, ngundange sing telat. Pripun niki Mas? Apakah kula perlu nadar maning nyembelih korban dalam rangka nadar maning? Tidak perlu. Tapi nek dalam rangka berkorban lagi boleh-boleh saja. Korban tiap tahun monggo Pak. Kadang-kadang kan sok nggo alasan. Pak, jenengan ora korban wingi wis kok tahun wingi. Pak, ora korban tahun ngesuk wingi wis. Ngesuke maneh takoni, Pak, ora korban maning wis. Dadi 5 tahun diungkut-ungkut bae. Ndak, yang namanya berkorban tiap tahun alhamdulillah. Duwe rezeki korban, rezeki korban, rezeki korban. Ibune korban ngesuk nggih, ngencang nggih. Korban apa, Bu? Korban perasaan. Tapi kula matur sesuai dawuh Ibnu Abbas, silakan masyarakat Kali Telaga ingkang dereng kepareng untuk diparingi mampu untuk berkorban kambing, gedene sapi, silakan nyembelih ayam, bebek, endog, banyak, jago. Ibune takon, apakah itu hewan kurban Masulin? Mboten. Unggas-unggasan bukan hewan korban. Tapi Ibnu Abbas dawuh, kenang apa kita ketika Idul Adha? Contohnya ngenjang niki, kok nyembelih ayam, apa yang kita punya? Duwe bebek, bebek, duwe ayam, ayam, duwe darah, darah. Monggo. Tapi itu hewan kurban bukan. Bukan hewan kurban bukan. Tapi yang pertama ikut dalam rangka hasanah penyembelihan. Yang nomor 2 ngilari ngarep-ngarep diwehi panitia. Niki. Soalnya ada di antara kita Pak Camat, jadi malam takbir wis pada nyasarake pring. Gawe ini sindik sate. Asik nyate, uli nyate. Jebule tekan hari H ambleng panitia langsung teka. Dina keloro ambleng, dina ketelu ambleng. Suatu ketika ketemu karo panitiane, ibune montong-montong. Ngono, ayo kowe dipangan dek nyong dibagene keloluten balung mangsa ora rika. Nah, akhirnya marah-marah. Itu terjadi gara-gara kita harapan terlalu tinggi, ekspektasi terlalu tinggi, realita tak sesuai yang terjadi, akibatnya sakitnya tuh di sini. Mulane Ibnu Abbas dawuh kon duwe daging dewek, ayam, bebek lah terserah. Walaupun itu bukan hewan kurban, tapi yang pertama ikut hasanah penyembelihan, pengorbanan, apa yang kita punya kita korbankan, walaupun itu bukan hewan korban inggih, tapi kita ikut serta melu nyembelih. Nomor 2 adalah nopo? Ngilangi tomak ngarep-ngarep di wae. Wadane tiba-tiba panitia tambani alhamdulillah, ora ya ora masalah wong wis duwe ayam dewek. Maksudnya kayak niku. Nggih Bu nggih, niki dawuhe Ibnu Abbas.
Niki. Kalau Idul Fitri niku wau kula pangkat disunahkan medang krihin, ngemil krihin. Berangkat set dari arah yang mana, pulang naik saged dari arah yang berbeda. Yang penting nganangane ketemu wong. Nganangane ketemu wong. Sing nomor 3, busana yang terbaik. Rukuh sing apik, gamis sing apik. Tulung mbak-mbak niki perhatian mbak-mbak, terutama mbak-mbak sing pada balik kang Jakarta sing model selebritis. Saya apa selebritis. Ya Allah, pengen jadi selebgram balik kang kota anjung tekan kampung. Mau kena dicangklek nang kelek. Ngisoran kadokele jindure kaos metet-metet kayak kupat. Dapat iya. Ay ya Allah disawang kang burijan kayak pakah plinteng kayak jalne kayak niku sing salah siapa ya Mas? Lah iya, kula sering manggi kayak niku arep mangkat khutbah, bapake kan ngarep ngimami. Kula sing boncengaken kula sing khutbah. Nah, motoran berdua, nek. Kula kan mangetai memang disunahkan khotib, imam ki mangetai keri-kerian, Pak. Sunahnya begitu. Dadi wibawa keton wibawane. Supir tekan gasik. Mulane salat maktubah pun bagus imam rawe keri. Ayo terus Masjidil Haram. Syekh Abdurrahman As-Sudais, Syekh Bandar Balila, rawe keri-kerian, kawal polisi, kawal kanan kiri keamanan, dikawal keri-kerian Bu. Mulane nang makam metin ora nana puji-pujian, beda karo kali telaga. Puji-pujian nganti 2 jam. Lho makmu merong kumpul. Lah iya, saya ditanya Bu Ibu Masulin, ngapa ya? Nang kali telaga ana puji-pujian nang ngarep laka. Ndak ada, Pak. Nek teng Mekah Madinah sholat jam 12, makmum pada kumpul kawit jam 10:30 jam 10. Pikiran wiridan, ana sing Ka'bah, derek wiridan, diseneng banget karo mereka. Nah, begitu datang waktu zuhur, wis pada kumpul kabeh. Mak imame kerit, takane keri. Memang sunahnya seperti itu. Lah nek ditiru nang kali telaga, imame takane keri bubar sisan. Long imame adzan dewek, iqomah dewek, imame dewek, makmumi dewek. Nah, mulane ndak ada yang terus kena ngapa nang Mekah Madinah dikawal. Makmum imam kok dikawal kanan kiri, penjagaan ketat. Mergane nang kana ora aman. Proses percobaan pembunuhan sering terjadi. Bahkan pembobolan makam Nabi, mencuri jasad Nabi sering terjadi. Lho nggih, Pak. Mergane sing TikTok rawutang mereka orang mung NU tok, orang mung Muhammadiyah tok, segala aliran, semua aliran tong mereka onten sedoyo dan kadang punya kepentingan masing-masing. Mulane jaga ketat. Loh, Sayyidina Umar dibunuh nalikane salat subuh. Sayyidina Ali dibunuh nalikane badhe salat subuh. Coba. Sayyidina Umar sing jaduke kaya nikah terbunuh nalikane salat, Pak. Mulane percobaan pembunuhan teng daerah mriko sering terjadi. Mulane jenang teng Banjarnegara disyukuri temenanan. Kenapa? Aman, nyaman. Lho Pak polisi mau derek ngaji, Pak tentara derek ngaji, ora aman kepriwe? Arep macam-macam kepret sisan iki, Pak. Aman iki dikawal karo Pak tentara, kawal karo Pak polisi nyaman, aman. Kalau teng mriko mboten. Sing arane nggawa blati cilik, melu-melu pura-pura dadi makmum, dibunuh itu imam, sering kali terjadi. Mulane alhamdulillah tang mriki nyaman, aman nggih Bu nggih kali telaga nggih. Saking amane masjide dina-dina kosong. Ya. Saking amane ya. Ya Allah niki nggih insyaallah mungilane alon-alon nggih. Niki mugi-mugi saestu masyarakat kali telaga diparingi jembar atine. Diparingi kepenak rezekine, berkah umure, selamat dunya lan akhirate. Astaghfirullah. Monggo.
Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal Rabbi zidni ilma fiqni amalan Ya Rasulullah salamun alaik عذبتي جيرة يا ويل الجود والكرم يا ويل الجود والكرم Dupala kanca priya wanita aja mung ngaji kepinteran dongeng nulis lan maca tembe burine bakal sangsara tembe burine bakal sangsara kumantil ati lan ngraso ing badan kabeh jerawan mukjizat rasul dadi pedoman minangka dalan mancing iman minangka dalan mancing iman ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa taji adfatayati uratan anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta walhamdulillahi rabbil ora ketang sending walau kolilan jenengan kudu ana amalan. Wau kali Pak Bawono nerangaken napa nggih sapu jagat napa nggih? Nggih nggih. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Kula mung nerusaken dasare. Imam Abil Hasan Ali Asyadzili jenengan yang direktore Asyadziliyah duwe donga andalan jenenge Hisib Bahr. Memang sedaya toreko niku duwe donga andalan masing-masing kayata Syadziliyah Hisib Bahr. Kemudian Satoreah karena bapak kula nderek Satoreah Sugihan Mbah Hasbullah Baidawi Mbah Badawi. Niku dongane Al Asmaq Al Idrisiyah, dongane Nabi Idris sing 40. Sing nomor 40 ji ratune donga
Ya ghiyathi inda kulli kurbatin wa mujibi inda kulli da'watin wa ma'adhi inda kulli syiddatin wa ya rajam taqtilati ya ghiyasi niku diwaca ba'da asar ping 99 insyaallah donganipun ditamel qabul kali Allah. Allahumma wonten mali toreko Naqsabandiyah, toreko Qadiriyah, toreko Tijaniyah, toreko Samaniyah, semua toreko Pak duwe tunggu kunci andalan piyambak. Lah niku teng Hizb Bahr, sarai Hizb Bahr oleh Imam Zarruq wonten kalimat teng sarai niku ad-du'a'u li imaratil amlak. Donga sing nggo gedhekna kepemilikan, munggahna derajat pangkat, sing biasane pit ontel munggah insyaallah kersane Allah dadi motor, sing biasane motor mundak mobil, sing biasane mobil ya paling ora ya ambulan. Sing yo nggih donga sing nggo gedhekna kepemilikan. Napa dongane wau Pak Bapak ngendika Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ping pinten sedinane diwaca ping 100. Ping pinten Bu? Niki diwaca alon raorane yudraku kulluhu la yudraku kullu. Nek ora bisa sempurna ya aja babar blas mampu kitab. Niku diwaca ping 100. Insyaallah donga niki diwacana maring umahe gedeni Pak. Diwacana teng pondok, pondoke gedeni. Diwacana teng toko, tokone laris gedeni. Diwacana teng warung, warunge gedeni. Diwacana teng bojo, bojone ngedeni sabare, ngedeni tresnane, ngedeni taate karo bojo kakung. Amin Allahumma. Niki saking Imam Zarruq teng sarah Hizb Bahr wonten kalimat ad-du'a'u li imaratil amlak. Dados kula matur dasare, bahwa sidong nek pun bakali babawon kula matur dasare ad-du'a'u li imaratil amlak teng sarah Hizb Bahr niku kalimate kepengin gedhekna derajat pangkat, ngumbulna derajat pangkat, nyepakna sandang pangan sing diwaca insyaallah dijamin makmur kali Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Tekan rampung diwaca sedinane ping 100. Diniati dadi tirakate wong tua. Ya karena tirakat ora kudu panene teng jenengan. Kadangkala sing nandur wong tuane sing panen putrane. Nek ora putrane ya putune. Dadi orang intine tidak ada aparane rugine, langka rugine wong tua tirakat. Ninggi niku wong tirakat kaya nandur-nandur. Ana tanduran 3 bulan panen wonten. Tanduran sing kudu ngenteni puluhan tahun bisa panen wonten, bahkan atusan tahun saged panen nggih wonten. Dadi wong tirakat riyadhah aja karepe sim salam bim abrakad dabra. Mulane japa serana tapa niki cekelane wong Jawa Pak. Japa ndonga serana usaha obah, tapane tirakat kula jenengan. Mulane kula matur tirakat hari ini nggo bocah-bocah paling minim adalah tirakat perkara gaya hidup. Mbok nganti nafsu kedelurung raga sing katempuh, kesenangane dipol-polaken orang ngukur karo kekuataning awak. Nggih, mula ndonga sareng-sareng muga-muga lare-lare kali telaga umume lare-lare pagendan niki dusune napa Mas? Kolesem. Klesem lengge, klesem. Klesem nggih, muga-muga sedaya khususe pemuda-pemudi klesem sing diparingi gentur tirakate. Nggih, gedhe tirakate. Aja prihatin engko prihatin temenan. Tirakat mawon. Tirakat nggih, wong kepengin hebat kudu laku tirakat nggih, ndonga nyuwun karo Allah, unggah-ungguh karo wong tua karena ngesuk ora ngerti kepriwe. Tapi mbesuk kepriwe kaitane karo dina sike. Lah nggih. Ngesuk kurang ngerti arep kepriwe, tapi mbesuk kepriwe modele. Adoh saka perilaku kita hari ini. Hari ini senengi tirakat, ora wong tua apik insyaallah gesangipun bahkan sedanipun benjang diparingi mulia kali Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Katuran
MC Muqsimul Awqat, Mutabbirul Awqat, Murattibul Barnamij, pembagi acara Pranoto Hadicoro, tepatnya memberikan waktu Mbah Yai mimpin doa, kula sumanggaken. Ingkang mimpin doa borongan. Oh borongan. Sareng donga nggih nggih. Niki termasuk minal auqati syarifah mudune panyudan. Niki grimis mangke terang malih mulane niki digrimise ben dongane landhep. Amin. Amin ya Allah. Enggak. آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وكريمنا وشفينا وطهرنا ومولانا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربي هب لي من الصالحين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الافعال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع الشهوات النبي عندك على درجات وتبلغنا بزال الغيات من جميع الأخلاق بها ياتي وبدل مماتنا كعن وكل شيء قدير إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وبركة في رزقنا وزيادة في علمنا وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم اهدنا علينا في سكرة الموت ونجاة من النار ولمد الحساب. التحية المباركة السلامة الطيبة لله. السلام عليك يا نبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا تعبدنا وتمتصيرنا. ربنا اتنا في الدنيا حسنة، ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على Muhammad. Insyaallah minal auqati syarifah pas donga rata krimis paringi terang kundure. Amin Allahumma. Wa tulung pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipersilakan Bapak tamu undangan untuk pinarak di ruang transit di belakang panggung utama. Dan subhanallah walhamdulillah kita dalam keadaan terang dan cerah, semoga berkah semuanya. Jika ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Jika ada pengajian ini menjadi ajang mencari ilmu, semoga berkah selalu tambah rezeki. Subhanakallah walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami bekerja sama dengan Sutar Channel, juga live streaming dengan sahabat-sahabat kami Bima Live Streaming. Dan terima kasih atas semua, semoga berkah.